Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah rabbil alamin. Ingin iku kalimat akhir ya, baris 1, 2, 3, 4, 5, 6 ya, halaman 70 baris ke 6. Jadi sampai nangin-nangin sampai niki padha sembahyang 1000 rakaat. Alhamdulillah. Wal maqalatul asyiratu utawi pengucap kaping 10 qala Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Qala dawuh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Salah satun utawi perkara telu. Salah satu nafarin utawi telung panas. Yuzilluhumullah iku yuzilluhumullahu ngayup-ngayupi ing salah satu nafar sidin Allah Gusti Allah tahta dhilli arsyihi indalum ngizore ayub-ayubane arasy Allah. La dhilla ora ono ayub-ayuban illa dhillu nanging ayub-ayuban Gusti Allah. Ayyumal qiyamati tegese dina kiamat. Al-mutawaddi'u suci wong kang wudu fil makalihi ing dalam waktu berpuasa. Iku jam umat makrohi jamak lafal makrohin bifat ilmimi kelaman fathai mim warroi lan fathai ro fi awqatil masyaqqati ing dalam pira-pira waktu repot. Waya utai waktu repot iku awqatul bardi pira-pira waktu adem asyadidi kang nanti niku Indonesia niki pun waktu sing paling enak. Musim panas yo banyune gak panas, musim adem banyune yo gak sampai kademen. Dan niki Rasulullah sanjang telung nafar sing bakali oleh yup-yupani aras nenggone dina kiamat. Jadi sampean bayangno aras niku nggih boleh tidak dibayangno saking gedine. Ranten setiap tiang dikir setunggal. Wonten hadis arba'in mengqala la ilaha illallah qadirun ila tahtal arsy. Ana wong zikir la ilaha illallah maka malaikat itu pergi atau berangkat di bawahnya aras. Malaikat tersebut yusabbihuna ma'al musabbihina. Mereka bertasbih bersama malaikat yang bertasbih sampai dino kiamat. Wa ajruhu lahu, dan ganjarannya diberikan pada orang yang mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian ini kitab ciri-ciri niku kitab arba'in itu kita berubah hadis. Nah, sampean kali kalau zikir ket alif niku pinten ewu malaikat. Wonten di sore aras. Nah,
malaikat niku wonten ngene kitab Tafriqul Akbar niku malaikat Jibril niku umpama banyu sing banyu udan kepiye sampai bakal dina kiamat dikumpulno sampai banyu segara, banyu danau, banyu kali, banyu danau, banyu lautan, banyu udan, banyu sumur niku diwadai dari situ disiramna nanggone ndase sirahe malaikat niku mboten bakal netes nang pundak saking gedhe lima. Nah niku pinten-pinten ewu mboten nggih aras malaikat niku mboten iso aras. Niku. Jadi mboten kena dibayangno gedene ombone aras. Kanten malaikat niku wonten mriku niku jumlahe niku mboten karo-karo. Lan niku nek sampeyan ngucap la ilaha illallah niku malaikat situ wonten ngene iso aras niku bertasbih sampai dina kiamat. Sing ganjarane dihadiahno nang sampeyan. Sampai sampeyan wis mati mboten ngene urip. Jadi wong saleh berzikir dihadiahno nang sampeyan mugi kenek, malaikat bertasbih dihadiahno sampeyan nggih nyampe. Para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Waktu adem sampean mampu wudu, mampu panas sampean mampu wudu. Iku piye? Piye? Karena dia mboten enten listrik, mboten enten napa, mboten enten napa. Tapi samangke kan sing sugi-sugi lho nggih. Niku nggih pun mboten ngoten. Sing bati-bati pancet adem nggih. Wudu niku abot. Kanggone sing boten oleh hidayah. Kanggone sing oleh hidayah masih adem nggih wudu mawon. Kanten nanti oleh nyupipan unsur aras. Kula sing niku nek wong adem niku nggih mboten krasa wong enten pemanasi. Ini sekolah kula niku. Waktu panas nggih mboten krasa wong enten pendingin niku. Para jamaah ingin dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten dimuliakan Allah nggih arti. Sampai dimuliakan Allah. Wal masyi lan wong kang mlaku ilal masajidi maring pira-pira masjid bidzulami ing dalam waktu petang. Li ajli sholati krono arai sembahyang ma'al jamaati semertani berjamaah. Niki nggih asalan kaimahitan. Wong Gusti padangi mun kali Kota Madiang sing males kok. Nang langgar nggih males, nang masjid nggih males. Kraten mboten ningali buruan. Jadi nek wali-wali Allah niku wis gak ketok buruan, pokoke nurut perintah. Nah, kula kali sampean ningali buruan. Misale urip sampean iki kali kula kali 30 tahun, nggih. Kali 30 tahun. 30 tahun ke jamaah, zuhur tok. Nggih. Zuhur niku nek mboten jamaah nggih. Saulang ya oleh 30. Nek mboten jamaah. Setahun nggih oleh mek 300 swita. Niku nek mboten jamaah. Nah, tapi nek jamaah nggih jamaah. Jamaah niku zuhur tok. Zuhur niku nek jamaah setahun jamaah zuhur tok. Salih. Niku sampean 300 swita ping salami. Niku 9.000 sembahyang. 300 dibanding 9.000 mboten enten ampun-ampun. Nek sampean mboten jamaah dihitung oleh 300 swita sembayangan. Nek sampean jamaah
dihitung oleh 9.000. Jadi pendorong aku tak jamaah podo ambek sembahyang ping selawe ijen. Sampeyan coba lah sembahyang ping selawe, mboten sampeyan coba. Mun sampeyan masak sampeyan coba. Masak rawon coba. Masak gulai coba. Sampeyan jajal sembahyang. Ninggalno 5 waktu. Ninggalno jamaah 5 waktu misalnya. Berarti wonten mriki niki berarti ketemune niku nggih. Ninggalno jamaah 5 waktu. Pun. Sakniki sing 9.000 niku kan sak bulan nggih. 9.000 ping 3. Asar maghrib isya. Nggih. 9.000 ping 3. Niku 27.000. 9.000 ping 3 27.000. Oh, itu dino mawon, Dino nggih. Berarti asar beduk isya. Niku bare-bare 75. Nggih 75 sembahyang. Terus sing maghrib iku telu nggih. Telu ping selawe. Niku nggih ping telu ping selawe. 75. Nggih 75. Terus sing apa? Sing subuh. Nggih niku 50. Nggih sampai kali 50 rakaat kan nggih. Subuh kan selawe berarti nggih padha karo 50 rakaat. 50 rakaat ditambah maghrib. Maghrib mau 75 ditambah isya selawe. Terus selawe ini berarti kan 100 rakaat. Nih 100 rakaat selawe berarti 300 rakaat. 300 rakaat ditambah 50 rakaat ditambah 75 rakaat. Sampai sebenarnya. Nah, dengan karuan. Tak ngadeg ugi nggih. Ape takbir maneh munine tak. Saking 300 rakaat ditambah 75. Niku 375. Ditambah wau sing dhuwur niku sing subuh niku 50. Berarti 375 ditambah 50 berarti 400 selawe rakaat. Tapi nek sampeyan sembahyang ijen ya wis dhuwur tambah rakaat. Niku bedane. Sedina mawon sak monten. Akhirnya sampeyan itu punya pendorong, punya daya tarik untuk sholat jamaah. Jadi kalau kali sampeyan iki tingkatannya panjenengan tingkatan diiming-iming ganjaran. Wa amilus sholihati khalidina fiha abada. Wong sing amal-amal saleh iku mlebu nang swargane Allah Subhanahu wa taala saklawas-lawas. Jadi sampeyan ciptakno pendorong dan sampeyan ciptakno daya tarik. Sehingga wal masyi ilal masajidi fidzulami li ajli sholati ma'al jamaah. Iku sampeyan ge pendorong. Mboten enten pendorong iki mboten mlaku. Ana motor Mercy kan pendoronge. Iki jenenge ya opo wong gak tau mlaku. Numpak tapi yo gak mlaku. Apa wae karo Mercy ini. Ana pendoronge. Wa mut'imul ja'i'i lan awe pangan orang kang dugi. Sampeyan kan kakak Surabaya lho. Surabaya niki pun masyaallah hampir brek. Niku Jumat barokah. Kula niku gara kanca nek boten Jumat niku nggih namung 50. Bendina niku ndang sego bungkus niku 50 niku kadang-kadang balik. Tapi kena Jumat barokah niku sampai 700. Yang pesen niku.
ada duit dhisik. Orang Rondino wis nek duit. Nggih ngarepe griya kula niku. Niku mboten sitok tok. Kanca-kanca kula sing dodol sego niku Jumat barokah ngoten niku wis nek iso Jumat iku seminggu ping pindho. Saking wayahe golek duit niku. Hampir masjid niku penuh. Nah niki Surabaya. Sampai nang ngene kabupaten atau ngulon iki mriku. Surabaya ngulon nggih. Surabaya ngulon. Koyo lho nggih, nggih enten ngian, tapi tidak rata. Dudune ning Surabaya niki kuat. Keislaman ini kuat. Sampai nang ngene Cito mriku niku. Kula ngimami ngene Cito, masyaallah. Yang tekon niku arep nggo kesekan niku enten sing nolak. Mulai wis milih sing kono, mulai wis gowo, nolak. Iki Mas, pun gowo, nolak. Saking akeh wong sing sedekah pangan. Niku Surabaya lho nggih. Tapi tambah ngulon kula mboten weruh. Niki budaya sing sae. Terus sampean damel sekali-sekali. Masih 2 kali atau apa 3 kali apa. Gawe ngoten sampean nek sing daerah masjid sing pabrikan. Pabrikan ku daerah Brebes niku nggih. Sing napa jenenge larene niku rata-rata ngekos ngoten niku. Niku kadang-kadang suka kali. Niki kali istri niku. Dadi wonten kan ngekek lho. Niki damel kali anu semono griya. Nih. Dan zaman nek ngono ngene masjid rumahan nggih jarang sing mendhet niku. Krana daerah suki. Tapi nggih tetep nggak mati mendhet, mboten sing nolak ngene. Nanti ngimami wonten ngene perumahan niku sukani sego kathah. Luar mboten saged betul niki Pak. Lho napa yai? Lho niki butuh sepeda motor. Lho ngoten niku langsung nggawa motor saya. Terus saya piambe anu, yai sampean gini motor mawon kali kula supir butuh sepeda motor sampean. Oh mboten. Akhire supir ngetutno kula kali sing tampire niku wau nggih gawa sego. Nek ngoten griya kula nggih sakake. Niku. Padahal nggih mriku nggih pun gawa kabeh. Kanten setiap wong sugih niku ngetokno. Jamaah misalnya niku kabeh, misalnya jamaah 100 nggih. Sing ngetokno niku 50 tapi ngetokno 5, ngetokno 10, ya kira luwih. Iki wonten perumahan. Dan ini mboten untuk wong kaya saja, sampai nggih saged, kula nggih saged. Wong sego niku enten sing 6.000 niku iwake pindang daging. Enten sing 7.000 niku nggih niku ayam ngoten niku enten. Nggih enak Mas ayam. Iki tetes ngoten niku ganjarane. Wal maqalatul hadiyata asyarata utawi pengucap kalam 11 kila den ucapakno Ibrahim maring Nabi Ibrahim alaihissalam. Di ayyin karena di suci wiji ittakhadaka nate akan kaken sira sidin Allah Gusti Allah khalilan ing kekasih. Oleh Nabi Ibrahim sampai Nabi Pangeran itu digawe titel Khalil. Ibrahim Khalilullah. Ibrahim kekasih Allah. Titel. Nah, titelnya tadi nggih salawasi. Mboten kaya Dr. Andes. Sekolah-sekolah wis lulus Dr. Andes. Terus ka sekolah bisa bermono. Ngono. Sekolah-sekolah S2 wis ka sekolah. Kadang-kadang sekolah-sekolah S3 itu akeh mboten nganggure. Tapi nggih enten S3 nganggur itu nggih enten. Ola ngendika sapa Ibrahimu Nabi Ibrahim. Bitala tadi asya'a kelawan kudu pira-pira perkara. Ikhtartu milih sapa ingsun amrullahi ing perintah Allah ta'ala mawlusun Allah ala amri ghairi
ing ngatasi perintahe liyane Allah. Wa fi nushatin lan ing dalam siji nusha makhtatu ora milih sapa singsun amro ghairi ing perintahe liyan ing perintahe wong liya ala amrillah taala ing ngatasi perintahe Allah taala. Pun nggih sing diperintah Allah itu dilakoni. Pun muwi mangan, pawe mangan. Ngoten. Kalau niku nek kapan isu-isu ngoten niku pedal terus enten tiyang apa jenenge niku nyetok dalan. Prit. Niku kadang-kadang lah aneh segini di stop, segini di stop. Antri grundel lah. Nah, ngoten corona mboten koordinasi. Pun nek isu ngoten niku nggih kula nggih 10.000 ngoten mawon. Nek ge mangan. Ranten mie goreng ku enten sing 10.000, enten sing 12.000. Mie goreng. Iwake gede ngoten niku nggih 10.000. Kadhe iwak iso 9.000 ngoten. Lalu nanti makan dimakan. Iwak ini pinten? Oh itu sekian pak. Kalau ini berapa? Sekian pak. Kalau sama nasi saja sama tutup berapa? Lalu kalau ini didoli komplit. Padahal kalau bawa di kolesterol kalau ini. Akhirnya nanti yang sudah pak beli saja pak. Nanti saya yang bayari. Nggih. Kalau marah, saya punya uang kok Pak, tapi kalau sampai memberikan saya nggak apa-apa. Hari kalau ditukokno, sing ditukokno piambe kok buli, sing kula tiku dhewe kula pangan. Hari kalau nimbak kali tiyangi. Ngoten. Lho, niku nggih mungkin delok hadis niki. Ngoten kuwi. Delok hadis niki. Ngoten. Tadi para jamaah dengan dibilang Allah Subhanahu wa taala. Nek mboten purun, tidak memberi peluang pahala kepada orang lain. Tadi kalau nggih purun mawon. Mboten para jamaah. Wa ma tamamtu lan ora prihatin sapa singsun bima kawan apa wae takalaf bakal nanggung sinten Allah Gusti Allah di maring ingsun. Aima kuntum dikise ora jumeneng sapa singsun bi amri ma kawan perintah bi amri ma kawan kawan perkara barang tahammala kanggus nanggung sinten Allah Gusti Allah di maring ingsun minar rezeki saking rezeki. Terus sampai nek uwehi aja takon, dari takon sampeyan ku Islam lho mboten. Aja takon ngono. Oh mboten Pak, kula niku mboten Islam. Mas gak sida disaimane. Niku nggih ngerti. Ono wong tiba sampeyan nulung, Pak sampeyan iki KTP Islam kan enggak? Oh, kalau ini namang Islam KTP Pak, kan itu logis aja matang-matang, oh tengah tahu. Jadi nolong niku mboten nanti takut. Nabi Ibrahim niku ketemu tiang niku jahit klambi dhewe, jahit klambi sing dijahit. Klambi dijahit. Berarti kan karo klambi maneh. Terus jangan dihormati. Monggo tunggu kula melo. Nabi Ibrahim terkenal. Benar melo kula. Barang tutuk nggone niku nanglet. Agama sampeyan nopo? Agama kula niki ta Majusi. Majusi niku nyembah geni. Pun boten sida pun, asida pun. Jadi skenario ini Allah saat temen Nabi Ibrahim mboten iku. Ngoten Gusti Allah saja. Malaikat paran Ibrahim iku aku ngekei mangan salam dunya, makhluk salam dunya ngekei mangan garik syarat Islam. Tak kei mangan kabeh. Lalu Nabi Ibrahim niku balik nelek wong niku. Nelek wong ketemu ya. Kamu niku ditumpakno kledai Nabi Ibrahim dituntun, ngoten mudun dimangan. Dari ini Syekh niku tuwa yang itu kabiru sini. Ibrahim sampeyan lali tenan kula niki, agama kula niku Majusi. Wingi apit keimangan oleh Majusi gak di situ.
Dari Nabi Ibrahim pun nak sampean pangan mawon. Kula niki mari diseneni Gusti Allah. Ibrahim, engkau mangan aduh syarat Islam. Aku engkau makhluk alam dunia gak ada syarat Islam. Nah niki. Nabi Ibrahim dilateni. Nabi Ibrahim betul-betul dilateni. Akhirnya ini pun saya, Islam itu api ya. Akhirnya ambil berislam. Jadi sampai ini keimanan dia cari, itu masjid itu sebaiknya Jumat atau itu rame, nanti ngotot kayak ini mau. Jadi alhamdulillah Surabaya ini, masya Allah masjid itu kada panganan. Kalau nanti disani panganan kumpul, kita cukui kue lemah, kada cukui. Sakan sing wei ngoten lho niki. Ku langsung wei ku ngenak-ngenakno ngoten. Gak duwe tapi napa ngono-ngono lho saking gak duwe ini. Empet lho cukupi. Ngene apa styrofoam itu styrofoam nang di kotak. Kalau cukupi kalau wadai. Mana ngoten kan kula niki saken apa sing wei iki. Bar-bar iki ku bahan mana. Bahkan betik kene, bahkan tikus nih kene, itu kan ini panganan. Yang emang kan biasanya sapu, langsung merbu ceren. Ternyata yang semerap, kalau juga apa jenenge, nah panganan sing numpel styrofoam itu kan kenal, mungkin kenalan itu semerap, lo jadi seret, terus tiangi, Ustaz, buang aja Ustaz. Lo ke second. Kalau nggih matur suwun nggih, anu iki balir. Jadi pangan sinten mawon. Jangan dimakan Ustaz, mboten. Oke, cek. Artinya banyak orang-orang peka itu ada. Tapi nggih sing peka nggih sing nek kawan wong ini ku taraf ekonomi sedengan nggih pekae nggih terpupur. Nah, yang suge kepekaannya itu dia terukur dengan kekayaannya. Jadi prinsip untuk bikin ini sampean ngekeimangan, nek dino Jumat itu paling gampang. Terus kau cari delok, wong iki sembayange Jumat bisa no cari delok ini. Sampean ketemu wong liya ya gak apa-apa keimangan. Enten tadi yang ini tengah-tengah dalan itu juga dimangan, enten bukan itu yang sing nopo jenenge pemulung, bukan ini kantang di beda-beda nih. Para jamaah dengan dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi peluang ganjaran di bumi akeh terus sampai diwehi ojo tersinggung. Karena sampai ini memberi peluang pahala, ya tersinggung. Mau heboh, mau bawa kerusakan terus sampai diwehi sama terima. Sampai memberi peluang pahala untuk mereka. Wa ma ta'asyaitu. Pulau biyen niku nek aping imami traweh niku diberi wato. Dari masjid kanca kula. Pun pokoke nek mboten berangkat mari asar nggih mboten tutup goni. Berangkat mari maghrib niku akhire nggih. Pokoke mari berangkat kudu gak buka. Nek mari leren buka dhisik kanggo tuting ning buka tuting. Sembayang niku, sembayang tarawih, isya sak tarawih. Ngoten. Nah, mangan njopo nggih mboten nututi. Jadi berangkat niku durungi maghrib, mari asar berangkat. Beda motoran. Wa ma ta'asyaitu. Kadang-kadang lali sing kanca kula niku. Mas, wis mari buka. Ngawur ae wong sing maghrib iki wis mari buka. Iki jak guyon. Wa ma ta'asyaitu lan ora dahar waktu sore sapa ingsun aima akal si orang mangan sapa ingsun waktal masa waktu sore. Jadi waktu menjelang tidur ngoten niku mboten mangan. Nah, mangan kok dilemu. Lemu nggih kemungkinan berpenyakit. Nek kapan
ada aktivitas niku mangan. Nek mboten enten aktivitas niku mboten. Nah, mangan sing langsung dicerna niku buah-buahan sing mentah. Buah-buahan sing mentah itu seperempat jam sudah dicerna. Yang dicerna langsung niku air. Karena niku disunatno mangan buah-buahan sing mentah. Contohnya kurma, contohnya pisang. Tapi pisang sama kita sampai ocei sampai delok di soal ulure tangkang sama kita dengan sing napa jenenge di semprot-semprotan ngoten niku. Niku malah ada penyakit niku. Dan ini waktu Nabi Ibrahim saja aku gak mangan kecuali waktu bengi masya waktu masyahi waktu suri. Wama kau itu lan ora dahat sapa si ingsun aima akal tu si ora aima waktu itu ora dahat waktu isu-isuan sapa si ingsun aima akal tu si ora mangan sapa si ingsun waktu ghadati indah waktu isu illa ma'adhaifi angin sebetane tamu. Jadi Nabi Ibrahim niku nek mangan niku jatian. Nek mangan jatian. Terus umpama mangan nggih kaya nemoni. Nemoni niku nggih ngladeni niku. Niki sebabe piyambake di dadekno Khalilullah kekasih Allah. Nah, prinsipnya ngomong ngoten mriki niki isine loman-loman tadi. Loman, loman. Dari prinsipnya ngomong Nabi Ibrahim duwe titel Khalilullah itu diantaranya yang ini peka. Nggih, peka ambis kitare. Boten kok samaken kan boten. Mangan ngene nek pinggire kaca, masyaallah. Gak isi, mangan pinggire kaca gak isi. Tambah kita wong akeh mboten isi. Awake dhewe-dhewe, enten sing mangan ngono iku isi. Saged aku mangan ngene kula wong iku kepingin, enten sing ana sing mboten. Bapak iki kepingin ngoten. Mangane nek ngene sing ketok kaca ngoten niku. Baru mangan foto-foto dikirim nang mune kancoe. Sing difoto sing iki padahal sing dipangan klothok. Biyen iku enten kanca kula kuwateng. Pun mati karo benar, wan. Telu, pulau, pecah gula telu niku, terus disebut kering arek 6 ya. Jika budok-budok terus meneng mawon, perutmu tertarik, wis respon. Wajahnya pun betul karo ukuran setile, zaman sak monten niku. Pokoke kesak kelerapan pun ngarani nek wong sugih. Kesak kelerapan pun ngarani nek wong iki sugih, arek nom iki sugih. Omong-omongan muta klothok ambek jangan nasu. Langsung lewat orang miskin. Delok muta klothok berarti orang miskin. Orang miskin ngalih. Zaman ngerti klothok. Tapi klothok niku nek goreng makan manis niki. Jadi klothok diprotoli ngoten niku, terus dikali campur bawang putih, masyaallah. Manis niku. Di konco-konco ini berjalan. Jadi prinsip ngoten mriki Nabi Ibrahim itu diceluk Khalilullah niku di antara niku oleh peka. Lah sampean peka anak-anak sampean. Peka nang sekitar sampean. Ruwiya dan ceritakan annahu stune kanjeng Nabi alaihissalam karena Allah sunun kanjeng Nabi iku yamsi lumaku sunun kanjeng Nabi milan ing sak mil au milaini utawa mlaku rong mil diqala biman krono nerei wong yang kuru kang mangan sapa sing wong mau sebetane Nabi Ibrahim. Niki.
alaihissalam. Niki nggih diceritakno nggih ruwiya annahu alaihissalam nggih Rasulullah cerita Rasulullah utusannya karena ana sapa Nabi Ibrahim ana ku yamsi mlaku milan sak mil. Sak mil niku kurang lebih nggih 1 kilo lah. Terus sampeyan nggih. Sajane nggih boten padha. Au milaini utawa 2 mil. Perlune liqala biman krana neleh wong yakulu kang gelem dijak mangan sapa wong mau sebutan Nabi Ibrahim alaihissalam. Telek tiang. Lalu ketemu kon gelem tak ajak mangan. Oh nggih, mangan bareng. Telek maneh sampe gelem tak ajak mangan. Ngoten. Sampe gelem tak ajak mangan. Lah kula niku nggih akeh sing ajak mangan kula tapi mboten cocok. Wingi kula niku dijak medal ambek kanca kula niku nang di Lampung niku acara itu. Niku lari-lari niku peting niku 200.000. Kurang niku nggih sore titik. Sing kula apa ya Mas? Tahu. Sama apa? Tempe. Iki balik tahu niku ambek tempe ini niku cara nek ngene omah kula lho nggih. Kena dipangan rong dino. Wah ke. Lho, kapan wake nak apa ku tahu tempe. Tadi mboten ukuran. Nggih ngoten kepiting nggih ngoten, kepiting makan. Lah iya kepiting lho. 200 niku biji tok. Durung jasa sama-sama saja. Jadi para jamaah niku Nabi Ibrahim itu telek wong sak perlu dijak mangan. Nah sampean kan nggih gampang. Duit. Nek ngekei uang ku sakjane ngekei tiyang ku sing sikilane kena digawe mangan ngoten lho. Nek ngekei tiyang digawe mangan 10.000 sak ngombe ini. Niku sego bungkusan. Tapi nggih wecok. Pokoke waras mau necok. Jika Mas no jenenge awak sehat nggih bojo niku pingkis ngeten ya Mas ngulek ngoten niku masyaallah Mas mau haji mangan bojo niki sing dibayang niku nguleke niku lho gak padha ngoten niku wal maqalatu tsaniyatu utahi pengucap kaping nggih wal maqalatu tsaniyat asyarata utai mengucapkan kaping 12 an Abdul Ukamani setengah saking Abdul Ukamah. Pun bingung sampean lakoni nggih. Nek sampean masak dhewe sego setengah kilo nggih dadi akeh, rasa-rasen masak sampean niku enten beberapa warung sing purun masakno terus purun neken enten. Meni Mekah niku yang jejer-jejer. Kalau nggih lho, kalau di Mekah kan mboten ada penampilan niatan niki, mesti kula niku coba-cobanan rangkep ngoten niku. Nek mboten pakai ihram. Jeluk, se. Sedekah 500 real. 500 real niku ana sing 20-an, ana sing 10-an, ngoten. Jadi kalau nek duit 500 real, niki langsung noto sret. Niki 10 realan. Sekali panganan 10 realan. Ngoten. Nek 500 berarti kan pun yang 10 ringgit. Ini mana 500. Jadi niku tiang-tiang sing mboten saking toko niki saking wong sing liwat-liwat iki nek duit. Para jamaah ngerti mulia Allah Subhanahu wa taala. Ya saged sampeyan niati wong tuwa sampeyan nggih saged. Niat sedekah wong tuwa ngoten nggih saged. Nggih sampeyan angsal 100%, wong tuwa sampeyan angsal 100%. Dan hadis niku Ummi Maktum gawe saja. Ya Rasulullah qad iftatalat ummi lau takallamat la sadaq. Rasulullah kula niku ada ibu mati dadak seton dadak. Somo sempat ngomong mesti kula niki sedekah. Napa kula sedekah? Rasulullah ya sedekah
walau pikir Aisyah mukhariki senajan kelawan sikili wedhus dipanggang. Enten malih hadis malih walau bima senajan kon sedekah kelawan banyu akhire nabi sumur di atas nama Nabi yang sepakat. Lain itu sing sedekah asal 100%, wong tuan yang asal 100%. Sampeyan sedekah atas nama wong tua sampeyan nggih ngoten. Sampeyan oleh 100%, wong tua sampeyan oleh 100%. Lalu Surabaya pun Masya Allah an ba'dil hukama'i ay atibba'il qulub diksi biro-biro dokter hati. Salah satu asya'a utawi telu biro-biro perkara tufarriju ngilang apa sing telu alhu sosok ing biro-biro susah yudhammil aini kelawan domain ainuhu au taksyiful humuma tegese ngilangno apa sing telu ing susah. Siji zikrullah ta'ala, zikir datang Allah. Kita kalau zikir kepada Allah niku sesuai kali kemesraan ini. Karena sing mesra itu dengan betul menurut dia mesra. Karena sing mesra niku nek kula iki la ilaha dewi-dewi menurut hadiri hati ini zikrullahi zikirkan Allah sing ukuran ini ku arti ku sakit hati sak mampu-mampu lah zikirkan Allah ini mboten enten pelanggaran non dia ngoni ojo no jeding pun ojo no amang pun nggih niku bi ayyi sifatin lawan di sifat karena nggih ana apa sifat nggih ka'ayyakuna kaya yen ngucap sapa si wong kathiran halake la ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah wala haula wala quwata lan ucapan la haula wala quwata ucapan la ilaha illallah ucapan la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Terserah sing sekali hadir la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala al-hadi sallallahu hadir. Jadi sama hadir niku saged ati sampeyan nyetorno anak sampeyan. Gusti anak-anak kula iki Gusti. Wong jenenge nyeluk nggih. Nggih nyebut la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala al-hadi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala al-hadi sallallahu. Mosok perempuan niku mboten enten kemesraan niki. Perempuan ambil bojo mesra. Perempuan ambil anak mesra. Nggih. Hamd kepada Allah, zikir kepada Allah niku membangkitkan kemesraan. Membangun kemesraan. Monggo bareng. La ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala al-hadi sallallahu la ilaha illallah la ilaha illallah
insyaallah mesra la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bamba sampean nggih, ibu sampean ngono mboten ada bamba. Ibu sampean ngono nggih sing kula-kula niku. Niku biyen anak-anak nangis didikirno. Didikirno nangis diban. La haula ngoten. La haula wala quwwata. Dadinya itu meneng dadine itu. Itu ada energi, energi. Niki mau nangis tambah dicetoli, tambah nangis. Cetil, tambah nangis. Ayo, meneng, cetil. Oh, itu meneng tambah dicetil. Ayo meneng, cetil. Bukan meneng, tambah nangis. Oke, tadi mesra. Ini mesra ini tujuan ini sampai tua. Sabar ini sampai tua. Au bil munajati utawa kelawan munajat ayyakula kaya ing maca sapa si wong ya mughitha zat kang nulungi ya mughitha kulli marbub zat kang nulungi saben-saben wong kang susah nadawu kang ngundang sapa si marbub kuwi iki sebutan niki kalimat-kalimat istighosah. Pun nggih sampeyan usaha mesra. Masa sampeyan gak mesra. Suara niku nggih mboten bengok-bengok, tapi kalau warane mau enten sing mesra niku bentuk bengok-bengok ngoten niku. Ya di, ya di, ya di, ya di, ya di, ya di. Ini ngene kocok niku. Berarti sing ngoten. Enten sing ya latif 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 pun aman kali pun kula nyuwun atur pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi